Iya. Hara. A e he iya. Ya. Iya. A e iya.
ya, ya, ya. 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 Hara. Tas. Ya. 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 Solo, solo, Ya. Ya. Tas. Yeah. Tas. Tas. Yeah. Hara. Yeah. Where? What? Where? Tas. Yeah. Yeah.
iya. Hae hae. Iya. Hae hae. Iya. Hae hae. Hae. Iya. Hae hae. Hae. Yo. Cak cak cak. Cak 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 cak. Iya. Ah. Iya. Ja ja. Iya. Ja ja. Iya. Marzuki, Marzuki. Jalan-jalan ke Simpang Lima, jalan-jalan ke Simpang Lima, Simpang Lima dari Semarang. Suruh lupa tak lupa lupa, suruh lupa tak lupa lupa. Makin hari makin disayang, makin hari makin disayang. Gambarake tindak tanduk putih luhur, gambarake tindak tanduk putih luhur. Tinggo gayo nakarane atil makmur, tinggo gayo nakarane atil makmur. Di Simpang Lima, jalan-jalan di Simpang Lima, Simpang Lima kota Semarang, Simpang Lima kota Semarang. Suruh lupa gak bisa lupa, suruh lupa gak bisa lupa, lupa sebentar kok makin sayang. Manis kembang melati melati sukma, anak manis mana rumahnya? Saya Manis kembang melati, saya cari. Manis kembang melati, saya cari. Allah manis. Manis kembang melati, melati suka. Wong manis mana rumahnya?
Sobongso. Ayo para kanca ngambilane musuh bangsa. Negeri kita tanah air Indonesia. Yo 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 yo. Ayo, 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 ayo. Iya. Ae Oi. Surah. Wah, coy bong Mas Danang, coy bong Mas Danang. Iya, Benji. Cas, cas, iya, cas, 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 iya, Yeah.
Ya iyo ya iyo. Ya iyo ya iyo. Sedang melihat keramaian yang ada. Saya payah beca, kereta tak berkuda. Beca, beca, tolong antar saya. Weh, monggo kasuwun supados Bapa srengenge menika radi mandhap sekedhap. Yo, Bapa srengenge kasuwun radi mandhap sekedhap. Yo, Beng Jaipong Mas Danang. Tunggahke Mas Danang. Yo, Beji, Beji.
yo yo Iya, hae hae ha heeh. ya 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 Ara. Heh. yo Heh. yo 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 ya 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 Huh. Ara. Heh. Heh. yo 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 ha ya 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 yo ya yo ước ước ya ước hí ya ya hí ya với hí vô anh chưa anh đang vừa giờ anh ừ. Rion, Rion. Rồi. Ê, vô. Ngọt vào cái gì? Ừ.
Yo. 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 Ya oh. Ya oh. Yo. Yo. Nyalah. Teko keri lho iki, Cak. Apa? Teko keri kok yang njaluk jatah lho. Iso-isone lho. Mending nganggo topeng wae deh. Ya Allah. Ben. Kuwi cekeli mi. Klambi kuwi lho keciliken, Bang. Digeguyur mbak-mbak ngono lho. Mas susumu ketok Mas ngono kuwi. Kae mbok-mbok lho. Lho kae. Zazuk kowe mau. Zazuk. Iki jenenge crop top ya. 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amma ba'du. Iya. Iki ning kene dalam acara kitanan. Ya toh? Du kitanan. Apa Mas? Kudu kitanan. Ngawur iki. Acara apa? Dalam rangka ke lho. Kitanane wingi. Oh, hari jadi kelurahan Patuk Patuk. dan Rasulan Kalurahan Patuk. Wah, iki Oh, rasul iki paling ngirit iki. Ngirit Lah iki. loro dadeke siji, Rasul karo kelurahan. Hari jadi ro Rasul dadeke siji ngirit iki jenenge. Kelurahan anggap wayangnya lho. Wo nang bayang. Oh ya, aku tak danai. Aku dalang. Ya ya. Jian ya Allah, sing baju kuning ya Allah. Sing di nah. Mbak baju kuning, halo. Ya Allah, halo ya. Halo Ibu halo ya Allah. Kayak kuning. Nah, kuning ya Allah, jan kurune. Ya, oh ya. Kurukan daging maksudnya. Kurukan daging. Ya. Mbak ya, Ibu ya. Ya semuanya ya yang ada di sini dan hari ini adalah dalam hari jadi kelurahan, semoga kelurahan Patuk semakin makmur, Amin. maju, ojo maju, pun nabrak piknik, wis neng kene wae, ojo maju, wis neng kene wae, wis neng kene. Yo wis didongake masyarakat kene, muga-muga sing neng kene kabeh sing bayar parkir do bayar parkir niki Mas. Bayar parkir. Hah? Emang aku. Dongane dirampung sik, dongane dirampung Yo sik. sing do bayar parkir tak dongake digenti karo Gusti Allah sing Amin. kata amin. Allahumma sholli alaihi wasallam atsamun amma badu. Al-Baqarah. Kedawan. Jawan. Oh ya. Ngawur apa? Ya wis yo langsung wae atraksi sih ya. Ya. Ya tak lanjut ki. Den sinden. Mangan gaji buta sindene iki doan. Sing di sindan. Iki sinden. Nek ganonganmu sesepuhe. Maestro. Wah, maestro. Tung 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 tung. Piye ger? Ngono ya Le. Muga-muga lancar Le golek rezeki ya Le. Piye to kuwi mau? Oh, Aduh. Salahe nyedak-nyedak. Loh, warek ora? Wah, gumo. Wong le nyusu ya wis ket mbiyen kok ya Le, saiki wis tuwa ora metu susune Le. Tambani sik, tambani. Tambani sing ora kedaluwarsa. Ayo Le, ki dombot gawe. Yo. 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 Oh. Ya, yo. Stop. Saru banget ah.
Ora cukup. Kaya awake cilik. Awake semono gedene dek keloro. Kuwi iki ora kaine cukup, sik Le. mengkeret kaine. Kudu salah awake. Sekono jagongan karo mbok de wae. Hmm. Tenang wae iki kok dibayar luwih akeh iki. Dibayar ayo. Iya, hae, hup, hup. Kok malah mengguk? Neng apa le? Ayo, beji, Apa ki beji. mau ayo. Oh, kita luar Tunjukkan sana. aksemu. Iya. Lo, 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 lo. Awas. Beji, beji iki lho ana duite lho. Ana duite iki lho. Ya dicipuki sik di. Wis atraksi kok. Ngopo Ngopo ya? pendem lho kok sikile pencang. Amin amin ya Allah. Kilo, besar. Amin ya Aja pincang. Allah. Wong sing kedaluwarsa dhuwur Kilo, sing kilo. pincang sikile. Jupuk lho. Sangger atraksi kan ana duit nggo. Kelo ana meneh, kon meneh kelo. Kae lho. Kita ora. Ya. Niki warning nggih. Niki mangke duit saweran niki dinehke ten anak yatim. Nggih. Wong kula anak yatime kalih nika nggih. Oke ya. Ya yo. Kowe yatim ra? Bapakmu tok keko. Kowe men oleh duit. Ya kelo maju-maju. Ya. Terus. Ya sing apik. Ya disyukuri. Sing apik kula disyukuri tambah toh. meneh. Yo, dongake wong patok murah rezekine. Engko lak disawer. Murah sandang pangane. Lho to percaya ra. Lho to. Wah. Ora ke lho, ora lho. Ora ora sida. Ora sida. Ora. sida. Wis. Kae lho. Iya. Saya to sabar. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun. Plastiknya kurang gede. Ayo, marang ning mbak sing klambi kuning mau. Hei, rada banter. Hei, rada banter, Pak Domprok Ayo. Piye. Hup. Iya. Gegere kenapa ager? Lemu bengi Piye sing iki? banter. Kancane wis atraksi teng. Ora diguang. Ki lho mbae lho 10.000 iki lho. Nah, sayang, Teluan, Mbak. sayang sik. Iki wayahmu ganti atraksi. Wis sepuh. Mbah, napa tesih kuat, Mbah? Mbah. Hei. Ya kowe nganti Yon? Kowe no Yon? Nah iya no. Yo, baksone tinggal sih.
Tepuk tangan yang meriah. Ayo, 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 ayo. Ayo. Ngadi ye. Kalau kalau. Salto sik no. Ayo dang kok malah. Ayo. Apa? Napa? Napa ya? Napa? Ih, anu ndoknya ke planet. Kentose. Soalnya kelemon kok ya. Ilang siji. Oh, ilang siji. Mola sangklir no. Piye kuwi? Piye? Kuwi ndok. Oh alah, ngono kuwi to. Alesan, Ya. alesan. Sithik meneh, sithik meneh. Gandrung. Ya terus apa? Ya wis. Ngono. Landi. Sing ndi le? Sing ndi sing ndi? Sing ndi? Ya. Oh kuwi. Apa? Ya. Sing piye? Kepiye? Piye? NTT ki anu ki Tapi bukan yang itu. Nek Mak Siti rasa nyanyi iki sesuk rasa dienggo sindene. Oke. tenang Yo. wae, tenang wae. Aku ora dikone moro kok le. Aku ora dikon moro ya, ya, ya. Yo. Lu kenal Veronica kah? Veronica yang seram buana nona Niko. Osrong yang biasa tambah jangan lo bantu kok. Oh, Bukan yang itu, tapi mama Maria pun suami. Nak kasihkan saya dek Veronica dulu. Dia pun mama suka laki-laki bisa bahasa Inggris. Bahasa Inggris kecil satu kalimat. kuwi kok cepet-cepet arep ngapa? Ayo arep ngapa kuwi? Kuwi kok cepet-cepet. Piye? Ala kowe entuk kae yo anugrah kae entuk kowe musibah e. Ketuan kowe iki. Wis rampung terus piye? Kok sik no. Urung, Ya balik iki nganggo tata cara to Kayane ya. rong rampung ya le. Iya. Ya mubeng sik. Pisan meneh le mubeng. Yuk. Iya, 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 oh, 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 oh. Ye, disayang sik sayang no, disayang. Eh. Piye? Mambu kinang. Disayang, disayang, disayang. Mambu balsem jare. Mau basem. Ayo, Bang. Yo. Hai.
malah ambung-ambungan. Iso ora kowe iso ora. Oh ya, oh ya. Ah, oh ya, oh ya, oh ya. Ah, ah, Wah, gandengan iki. Ya. Sing nyanyi aku Inggris iki. Sinden aku ya. Sayo manut aku. Ayo milih sing ndi? Ayo milih ndi? Dua-duanya ya lo kenal Veronica MBG Mas Budi ganteng ya. Buah apa yang paling manis? Buah but. Budi peyok. Oke ya. Oke ya. Yuk masuk MBG masuk. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Sogok-sogok. Disinari cahaya purnama, disaksikan bintang-bintang sejuta. Saling cinta dan setia. Membina rumah tangga. Piye? Ase birahi maganonge. Kepanasan kae le keblerengen kae lho. Ayu-ayu penarine wis. Ayo, oh ya, ayo, oh ya. Ngono kuwi? ngono tok. Oh, wis Yupi kae lho, wis Yupi. Lha Yupi ki ya mbaplang tangane no, tangane ngene iki ben panase ilang. Walah, payunge saupel kere ngono. Meneh. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Disinari bulan purnama, disaksikan bintang-bintang sejuta. Saling cinta dan setia. Hai selamanya. Membina rumah tangga. Sik. Anu e, Piye? sing siji kena penyakit setelen. Lah syukur jak gelut. Piye? Penting payu toh. Iya. Ayo. Iya. Yo. Asik. Yo. Tepuk tangannya. Ya. Tepuk tangan. He oh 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 he. Ya Oh, he oh ya he he oh ya he ya he he oi he ya ya he ser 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 he
Tepuk tangan yang meriah. Ya, matur nuwun. Iya. Iya. Kempul jaipong mas. Kempul jaipong. Yo, Mas Dana kempul jaipong mati. Wah, monggo mas. Monster
Manggunge bos dunia Kepalane ora terkepung ora burung Utanan ing aku sulaya ane mas anggap suwo senadyan nyebrang banjir tak bakal owah kingsir dan namanya mati kembang cempaka bakal owah kingsir karena mati kembang cempaka Ye, matur supanuwun. Nah, akeh banget panyuwunan lelagon sing wis mlebu manut diparingi lawasan sik apa Mas Bagio? Lawasan sing apik apa jare Trot? Monggo Mas Bertot manut. Oh, manut sing kalem-kalem sik. Heeh, engko tunggake tempone ben rada gayeng nggih. Wah panyuwunan oke banget ono Panjongko ya ono, Ikhlas ya ono, sing langgam-langgam klasik ya ono. Bocah gunung ya ono. Bocah gunung apa ya manut. Nano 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 no. Sugeng rawuh Mas Toto, matur nuwun. Pepisahan karo aku
ora kelingan dolane omahku ana latar padha lelungguhan kegojekan karo aku Rogo Joko Mereka Moro Victory Penyengkru terima kasih matur suwun Bocah Gunung Bro dan profesional audio sound system dari Yogyakarta untuk Indonesia. Nadyan aku bocah gunung dong banget gunungku ora susah kate nganggo bingung yen to pancen tresno aku lakon Ojo nganti gawe gelo opo kowe ra kelingan dolane omahku ana latar padha lelungguhan sesekan karo aku Yo, ikhlase cok kaya ngopo cok. Nano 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 nano. Oh, Kok nano-nano? yo dindingane. Oh, dendengan. Nene. Nene none. Yo, dipinangkani Mas Ikhlas. Yo, sing sabar yo nduk. Pak, kabeh mesti ana dalane. Diikhlaske. Oh. Sikat, Pak.
wis nasibku iki nandur pece aku kule kok dilarani Terima ngalah aku wis rebetan Tatang sono malah mung gawe susah Karepe wis ngajak pisah Karo aku wis ra karep Nangis aku isek senajan lara ing bajik aku lelong ikhlas kanthi lahir batin tresno sing rempuyung saiki wis dadi garing aku lilo pisah kanthi lahir batin Monyeng Group Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. ayo dibetah-betahke marai bubrah tak colke wae pisah yo pisah sing wis yo wis yo Nduk Ikhlas ya Mas ya. Ikhlas ya. Ala trimo mundur timbang loro ati. Oh ya wong kowe wis lali. Pancen wis nasibku iki. Berbece tukule kok dilarani. Trimo ngalah aku wis ra betah tak tangi sono malah mung gawe susah karepe wis ngajak pisah karo aku wis ra karep omah-omah Nangis aku isek senajan lara ing bajik Saka penakku ikhlas kanthi lahir batin tresno sing rembuyung saiki wis dadi garing aku lelong ikhlas kanthi lahir batin aku lilo pisah kanthi lahir batin Yo yo ya ya. Ye, setunggal lagon ikhlas sampun kabiarsa dhateng panjenengan juga sedaya. Nah, Mas Bertot dicepake. Mboke piye le eneng apa tak cerita yo mbok yo. cerita apa le Aku njaluk jaluk apa ra jaluk rabi dikawinke. ngene ya Karo sapa Amor dewe karo Bagyo marai watuk. Di meneh. Sing penting ana jempole. Ya le, sakarepmu ana jempole ya kena. Ayo. Ya, hae. Yo yo. Yo yo. Ya, hae. Ya. Yo yo.
weteng kuluwe ana ketan aku tukokno aduh simbok aku wis gedhe Gedene sepiro le? ana prawan coba takokno Edol-edol. dalem mbok pripun lho yuk terus piye apa Kelompok parut. wah iya cocok ya mbak ya lah kok iso lho Paling penting. Golek gawe. aduh simbok penting kawinan aku iki mbok wis mendem wedokan aduh simbok ora bisa turu Oke nyamuk. awan bengi pengen ketemu Ora gampang wong apa bojo. lah kok iso lho Aku tuh bisa golek sandang. Iya. Yen menuruti manjamu. kepiye to Apa bojo? iya terus Kok kandhane wangku. yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe Sing tenan yo le. golek duit kanggo nikahan Dadane mbake penting golek sandang. oh ya oh Yo yo ya. Yo yo ya. Yo yo ya. simbok Napa meneh weteng kuluwe menyang mburi kana lele ana telo lho mbok Telo coba tukokno tinggo apa le aduh simbok piye ngger aku wis gedhe sepiro gedene ana rondo lho mbok coba takokno iki lho landane Oh, ngono. dole iya piye mbok ketane sampur apa meneh kelapa parutan ngono ta Lah sing angel apa aduh simbok penting kawinan aku iki mbok wis mendem wedokan
yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan Biar boleh yo mbok pripun mbok dongane ngono muga bisa kabeh kaleksana iso sak babak meneng mak yo Iya. dilongi iya Heh. Iya, krincing buta. Yo, krincing buta jenenge nam. Krincing krincing suarane prajurit kuda. Bos anggemprang lumayu nuju kalangan soro tambur angiring kumandang antareksa becut samandiman ambeda bolo denowo nano nano iyo Risma Risma ayo iya ya iya krak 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 iya Sugeng Rawuh Pak Bor dasar kodrat sifat menungso dasar kodrat sifat menungso kebak nafsu angkara ati kang ati kung ati guna hanya wiji jroning nala eling mbok yo eling urip mung sedhela aja do sembrono mreh antuk raharja
apa bisa aran nono. Jos, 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 jos. Jroning sepi tengah ratri, trenyo asih kula ngalamun. Napa sliramu wong ayu, sebul amung ayang-ayangmu. Aduh Mas ojo lelewo, becik tulus seyanmu. Ayo bareng takkan eni bangun jiwa lan bebrayan. Oh, Pantai Baron. Nanona. Oh. Tuh, Mas Bertot. Mas Tri Wahyu monggo. Yo, Bapak Enada ya. Kang Salendra Purwajati. Ya.
pun sangu lagune egone wong tuwa Mas. Egone wong tuwa. Tak ceritani cerita sing paling nglarani nalika bapak lunga ninggal keluarga nelongso nanging kudu tak terima. Yen pancen kudu pisahan aja nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean. Sikat yo. Kudu iso kuat kalungane merga ora disangka wong tuwane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men anak sing rusak omahe. Iya. Nyuwun pamit. Nyuwun pamit sedulurku kabeh. Muga-muga lega atimu yen ana kurange ngapuran nang aku nyuwun pamit nganti sok ketemu kapan sesuk sore muga-muga
jroning ati sik durung pengen bali jroning ati renyah yen ngelingi foto apik banget kaya sore iki sampeyan kabeh bakal tak salami ya kapan kapan sesok sore iya iya Cas. Wah, boyong buri ya, boyong buri. Ora empan ning arep. Yo, mari nok Bang tak rujuk ayo. Cepake BPJS ya. Wah, dirujuk ora mari yo. Sesuk kontrol ke. Iya. Oh diubengke ya. Oh dijunjung, wah dijunjung. Wah, koneng buri Mas, koneng buri. Wah dibantu yo. Oh, tenagane. Aki Masih Bali jalan. atus, Mas. Tenaganya Aki Bali atus. Jadi lantasnya setunggal babak Malaysia.